Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng siang adik-adik. Kados pundi kabaripun? Sedaya sehat nggih? Nggih, alhamdulillah. Ayo saderengipun pasinaon menika dipun wiwiti. Sumangga meja lan kursinipun dipun tata rumiyin. Lajeng sampah-sampah wonten ing inggil meja dipun pendet lan dikucal wonten ing tong sampah nggih. Sumangga supados resik. Nggih. Nggih sampun resik. Nggih. Matur nuwun adik-adik pambiyantunipun supados kelas kita sedaya resik nggih. Kelas ingkang resik ketingalipun sae lan saged sinau kanthi lancar. Nggih, langsung kemawon adik-adik taksih semangat menapa mboten? Mboten? Loh, pun siang nggih adik-adik, dados sampun boten semangat. Nggih, mboten napa-napa, kagem penyemangat kita dinten menika, Ibu gadah yel-yel. Menika yel-yelipun saged dipun pirsani wonten ing ngajeng papan tulis. Adik-adik saged mirsani lan nembangaken yel-yel menika kanthi semangat, kanthi nada ingkang sae nggih. Sumangga dipun wiwiti. 1 kali 3. Yo konco, ayo padha sinau, basa Jawa ana ing dina iki. Basa Jawa, piwulang kang nyenengake, bisa maca nulis aksara uga unggah basa. Cah ayu, cah bagus, gatekno kandhane guru. Aja padha sembrono, mundhak padha ora bisa. Ayo padha lenggah sing tata, mugya padha bagya mulya. Kelas 8 ayo sinau. Nggih, sampun semangat menapa dereng? Nggih, alhamdulillah menawi sampun semangat. Sakmenika dipun lajengaken malih, saderengipun pasinaon dipun wiwiti. Sumangga dedonga rumiyin miturut kapitayan ugi kapitadosan soang-soang. Nggih, sumangga sinten ingkang badhe mimpin donga? Nggih, sumangga Mbak. Nggih, dipun wiwiti sakmenika nggih. Nggih, matur nuwun Mbak Nia. Lajeng dinten menika sinten ingkang boten pangkat? Ibu Pransensi rumiyin nggih. Nggih. Mbak Nia wonten? Nggih. Mbak Ulpi wonten? Nggih. Mbak Selvi wonten? Nggih. Mbak Sinta? Nggih. Nihil sedaya nggih? Nggih, alhamdulillah menawi nihil sedaya. Lajeng adik-adik mangertos menapa mboten dinten menika badhe nyinaoni bab menapa? Ayo cobi sinten ingkang mangertos? Oh, dereng mangertos nggih. Dinten menika kita sedaya badhe nyinaoni bab geguritan. Nggih, bab geguritan. Lajeng sinten ingkang mangertosi geguritan menika menapa sih? Cobi sinten ngajeng. Nggih, monggo Mbak Sinta, geguritan menika menapa? Nggih, leres. Geguritan menika puisi berbahasa Jawa nggih adik-adik. Geguritan menawi wonten ing bahasa Indonesia menika puisi. Lajeng geguritan menika saking tembung gurit ingkang nggadhahi artos tulisan
pisan tembang utawi napa kidung nggih. Jelas nggih Adik-adik? Lajeng menapa sih manfaatipun kita sedaya nyinaoni bab geguritan menika? Cobi sinten ingkang saged ngandharaken? Mboten ngertos? Oh, nggih pun. Menawi mboten ngertos, Ibu jlentrehake rumiyin manfaatipun nyinaoni bab geguritan menika setunggal. Saged maos geguritan kaping kali saged nyerat geguritan ingkang sae menika kados menapa? Kaping 3 kita saged nyaluraken hobi utawi minat saking geguritan menika. Kita sedaya saged nderek lomba ingkang sampun dipunwontenaken dening sekolah, dening kecamatan, instansi-instansi kados padatanipun lan sanesipun. Lan angka pungkasan menika kita saged nguri-uri budaya Jawa inggih menika salah satunggalipun geguritan. Nggih sae. Cobi adik-adik bikak LKS-ipun wonten ing kaca gangsal 12 menika wonten tulodo geguritan nggih. Menika wonten tulodo geguritan biyung. Cobi adik-adik sinten ingkang badhe nyobi maos geguritan ingkang gadah irah-irahan biyung menika. Nggih, wonten mboten? Oh, mboten nggih. Ibu paringi tulodo rumiyin nggih. Nggih. Biyung. Oh, biyung sang pepujaning ati. Bebarengan tangismu kang wayah ing wengi. Biyung. Didong aku mung siji. Mung slamet manggon gumelaring jagat raya. Yen biyung nangis lan ora bisa turu. Dak tembangake asmaran dono. Kapurih biyung bisa turu kanthi tentrem. Yen biyung mesem, aku yo mesem biyung. Oh biyung sang pepujaning ati. Katresnanmu ora bisa kaganti apa wae kang wis kawujud. Nggih cekap menika tulodo maos geguritan. Lajeng sinten ingkang mangertosi surasanipun utawi isi saking geguritan menika? Cobi sinten ingkang badhe ngandharaken? Nggih sumangga. Napa Mbah? Nggih leres. Dados adik-adik surasanipun utawi isi saking gurit biyung menika nggadahi amanah utawi pesen supados kita sedaya saged bekti marang biyung, marang ibu lan tansah ndongaaken ibu supados ibu sehat lan kita mboten pareng lali marang katresnanipun ibu. Amargi katresnanipun ibu menika mboten wonten ingkang saged nandingi. Nggih. Lajeng adik-adik menapa sih ancasipun utawi tujuanipun kita sedaya nyinaoni bab geguritan menika? Cobi sinten wonten ingkang mangertos menapa mboten? Nggih. Ancasipun utawi tujuanipun kita nyinaoni bab geguritan menika, kita sedaya saged mangertosi pangerten geguritan. Saged mangertosi amanat utawi pesen saking sajroning geguritan. Lajeng saged mangertosi unsur intrinsik lan saged maos
ugi nyerat geguritan. Nggih. Samangke kita sedaya nyinaoni bab geguritan menika kanthi urut-urutanipun wiwit saking pengertian geguritan, unsur-unsur intrinsik geguritan, lajeng ciri-ciri geguritan, lajeng napa syarat geguritan menika menapa kemawon, lajeng samangke ade-ade sinau nyerat geguritan lan maos geguritan ingkang sae nggih. Nggih. Sumangga dipun bikak malih buku teksipun. Wonten ing kaca kalidasa setunggal menika wonten pengertian geguritan. Cobi dipun waos sareng-sareng nggih. Nggih, geguritan menika salah sawijining karya sastra Jawa ingkang kawujud saking rasa ing ati kang diungkapaken kaliyan penyair ngagem bahasa ingkang gadah irama, ritma, mitra, bait lan penyusun lirik kang gadah arti utawa makna wonten ing lirik geguritan. Nggih, dados geguritan menika napa nggih salah sawijining nggih menika kalebet karya sastra Jawa ingkang bahasanipun gadah irama, ritma, mitra, bait lan lajengipun nggih. Lajeng wonten unsur intrinsik. Unsur intrinsik wonten ing geguritan menika wonten 7 nggih adik-adik ingkang angka sepisah menika tema. Dados saderengipun adik-adik nyerat geguritan menika adik-adik kedah damel temane rumiyin, temane badhe menapa. Lajeng angka kali bahasa kang endah. Ketiga judul geguritan menika menapa. Lajeng diksinipun, citranipun lan purwakanti lan ingkang angka pungkasan menika amanat. Amanat kang ana ing sajrone geguritan. Nggih, lajeng wonten ciri-ciri. Ciri-ciri geguritan menika menapa mawon sih adik-adik? Nggih, ingkang angka sepisan menika gadah aturan guru lagu, guru wilangan lan guru gatranipun. Dados boten wonten ingkang tembang mawon nggih. Tembang menika ugi wonten guru lagu, guru wilangan lan guru gatranipun. Ananging wonten ing geguritan menika ugi wonten adik-adik. Wonten ing tembang nggih guru lagu, guru wilangan lan guru gatranipun menika ajeg utawi wonten aturanipun. Ananging wonten ing geguritan menika guru gatra, guru wilangan lan guru lagunipun mboten ajeg lan mboten wonten aturanipun, dados saged bebas nggih adik-adik. Lajeng basa kang digunakake kedah sopan lan endah. Dados basa kang digunakake kagem nyerat geguritan menika mboten cacaruca, mboten asal mawon nggih. Lajeng ukara kang digunakake kedah gadah maknanipun. Kadosta wau wonten ing gurit biyung menika wonten makna. Maknanipun menapa sih? Wonten utawi amanat. Amanat utawi pesen kang saged kita pendet wonten ing geguritan wau. Lajeng ingkang pungkasan menika kedah wonten asma penyair. Nggih, asma penyair menika wajib nggih adik-adik. Tuladhanipun wau wonten ing geguritan biyung menika misal nggih geguritan biyung dening Eli Mulyawiatun kados menika. Niku tuladhanipun nggih adik-adik. Lajeng wonten syarat maos gurit. Syarat maos gurit menika wonten gangsal. Ingkang sepisan menika wirama. Wirama menika menapa sih? Wirama menika cendhek utawa dhuwure nada.
Nggih, cendhek dhuwure nada menika dados maos geguritan menika kedah napa nggih wonten ingkang nadanipun dhuwur, wonten ugi nadanipun cendhek. Dados boten napa nggih boten standar kemawon nadanipun. Lajeng wonten wirasa. Wirasa menika perasaan utawi penghayatan. Dados maos geguritan menika sageta menghayati menapa tembung-tembung ingkang kita saged waos. Lajeng wiraga menika polah utawi gerake nalika maos gurit. Dados maos geguritan menika gestur kita sedaya saged gerak diadate ampun ngejengker kados mengaten lajeng dipun gerakaken astunipun nggih lajeng menapa mimik wajah nggih ugi saged dimainkan lajeng ingkang angka pungkasan menika wicara menika lancar orane maos geguritan saged saderengipun maos geguritan menika adik-adik kedah sinau rumiyin maos geguritan kedah dipun latih rumiyin dadosipun maos geguritanipun saged lancar lan boten mandeg-mandeg. Nggih adik-adik wonten ing kaca 16 menika wonten tulodo geguritan malih menika wonten tulodo geguritan Merapi. Coba wacanen dhisik lan dipun cupuk isi lan amanahipun samangke menawi sampun mangertos isi lan amanahipun adik-adik saged ngandharaken isi lan amanahipun wonten ing ngajeng boten napa-napa wonten ing mejanipun piyambak-piyambak nggih boten napa-napa coba wacanen dhisik yo. Nggih sampun. Nggih, menawi sampun, coba sinten ingkang badhe ngandharaken isi lan amanahipun wonten ing bab geguritan menika. Saderengipun wonten ingkang dereng jelas tembung-tembungipun. Menapa, Mbak? Wonten pitakenan? Nggih, menapa, Mbak? Tembung menapa? Nggih. Tembung napa anyakseni nggih. Nggih, anyakseni menika sami kalian menyaksikan, Mbak. Nggih, sampun jelas. Nggih, menawi sampun jelas, sumangga sinten ingkang badhe ngandharaken. Sumangga. Nggih, Mbak. Oh, nggih. Nggih, Mbak Ani. Sae kula paringi biji rumiyin nggih. Mbak Ani. Lajeng sinten? Lajeng sinten malih? Nggih, sumangga. Nggih, saya Mbak Sinta. Wonten malih menapa mboten? Coba sinten malih? Ayo niki wonten biji tambahan lho. Nggih. Nggih, menawi sampun cekap boten wonten ingkang badhe nyobi malih. Nggih, Ibu lajengaken malih nggih pasinaon dinten menika. Nggih, wawokan maos geguritan sampun nggih adik-adik. Lajeng sakmenika cobi sinau nyerat geguritan. Teknikipun mangke Ibu paringi gambar. Lajeng adik-adik saged madosi kata kuncinipun. Tuladhanipun saking gambar pegunungan menika. Mangke adik-adik madosi kata kuncinipun menapa kemawon ingkang muncul saking gambar pegunungan menika. Jelas nggih? Samangke adik-adik nyerat gurit menika kalih utawi 3 bait mawon. Nggih, sampun jelas menapa dereng? Napa wonten pitakenan? Oh nggih, Mbak Lala napa? Oh dereng jelas nggih. Ibu ambali malih, mangke
adik-adik nyerat geguritan saking temanipun saking pegunungan menika. Dados samangke ibu paringi gambar menika setunggal-setunggal, samangke adik-adik saged madosi kata kuncinipun wonten ing gambar menika ingkang muncul menapa kemawon dipun serat, lajeng saking kata kunci menika dipun kembangaken malih dados geguritan lan ngagem bahasa ingkang endah. Nggih. Wonten pitakenan malih? Nggih. Bahasanipun nggih. Bahasanipun menika bebas kemawon, saged ngagem ngoko, langkung sae ngagem krama. Nggih. Menika kan ibu wonten gangsal gadah gangsal gambar. Saderengipun ibu bagi sumangga ngetang rumiyin wiwit setunggal ngantos gangsal. Mangke menika kagem kelompok nggih, kelompok gambar menika ananging nyeratipun individu. Mangke kagem tugas individu mawon, penilaian individu nggih. Sumangga dipun wiwiti rumiyin ngetangipun nggih setunggal, lajeng nggih gangsal nggih setunggal malih. Nggih, sampun. Nggih, menawi sampun cobi ingkang angsal nomor setunggal menika papan lenggahipun pindah wonten mriki, ingkang angsal nomor kalih wonten mriki, angka 3 wonten mriki, sekawan mriki lan gangsal mriki nggih. Sampun nggih. Saderengipun ibu bagi gambar menika, sumangga alat tulisipun dipun siapaken rumiyin wonten ing inggil mejanipun piyambak-piyambak. Nggih. Sampun dereng. Niku Mbak Sinta alat tulisipun pundi? Oh, boten bekto nggih. Lah pripun iki sinau kok boten bekto nggih. Boten napa-napa, cobi dipun cobi niku dipun padosi rumiyin. Nggih. Sampun? Nggih. Niku wonten ing pojok kotak sing ngobrol mawon. Dereng siaga, Dik. Nggih, ngobrole mangke malih nggih. Menika tugas rumiyin kagem panjenengan sedaya dados ilainipun sae nggih. Nggih, sumangga ibu bagi niki gambaripun ingkang angsal nomor setunggal menika pegunungan. Nggih, sumangga. Ingkang angsal angka kalih menika gambaripun masjid nggih. Nggih, sumangga. Ingkang angsal nomor 3 gambaripun kembang. Nggih, sumangga. Ingkang angsal angka sekawan menika gambaripun kebanjiran. Nggih. Lan ingkang angsal angka gangsal menika gambaripun virus corona. Sumangga dipun serat rumiyin kuritipun, lajeng mangke menawi sampun ibu nyuwun perwakilan saking masing-masing gambar. Nggih, tuladhanipun saking gambar pegunungan menika cobi sinten ingkang badhe maos wonten ing ngajeng menika. Nggih, ingkang gambaripun virus corona nggih setunggal mawon, nggih sanesipun nggih sami. Lah mangke kagem maos menika ibu badhe mendhet penilaian kagem tugas kelompok. Dados adik-adik sumangga dipun pilih rumiyin sinten ingkang garapanipun langkung sae, langkung endah, kagem lan maosipun saged
lancar lan sae wonten ing ngajeng menika lan kagem maos menika mangke sedaya perwakilan nilainipun sami nggih. Dados sumangga dipun pilih kanthi tenanan nggih, sumangga dipun garap rumiyin. Geguritanipun sumangga Ibu paringi wekdal gangsal menit cekap mboten? Nggih. Sumangga. Nggih, sampun sedaya. Cobi geguritanipun dipun kembalaken rumiyin dados setunggal. Nggih, cobi pundi nggih, Mbak? Nggih, sampun sedaya nggih. Nggih. Nggih, menika cobi sinten ingkang badhe mewakili saking kelompok kebanjiran. Nggih, cobi kebanjiran menika ingkang angsal angka sekawan nggih, cobi dipun andharaken rumiyin wonten ing ngajeng. Nggih, sampun? Nggih. Ampun sedaya nggih. Nggih, matur nuwun adik-adik. Lajeng mangke menika saking nyerat geguritan menika Ibu lebetaken kagem penilaian individu nggih. Saniki Ibu badhe nyuwun pirsa sinten ingkang dereng saged nyerat geguritan, sinten? Ayo cobi ngajeng. Sampun saged sedaya? Oh, nggih, alhamdulillah. Nyerat geguritan sae. Nyerat geguritan menika gampil ya, Adik-adik. Nggih, gampil kok. Mboten saged nggih. Langsung kemawon. Sampun kesel menapa dereng? Nggih, sekedap malih Ibu pungkasi niki taksih wonten wekdal 3 menit nggih. Kala wau kan kula lan panjenengan sedaya sampun nyinaoni bab geguritan. Sakmenika cobi wau ingkang kita sedaya sinaoni menapa kemawon ingkang adik-adik pendet, ingkang adik-adik pahami dipun serat wonten ing bukunipun piyambak-piyambak. Lajeng samangke bukunipun saged dipun kempalaken lan Ibu paringi paraf nggih. Menika mangke kagem tambahan penilaian dinten menika ngenani bab geguritan. Nggih. Sumangga dipun serat rumiyin. Sampun? Nggih. Menawi sampun cobi dipun kempalaken nggih wonten ing ngajeng. Cobi sinten ingkang badhe ngandharaken wau geguritan menika menapa sih? Nggih, cobi napa? Nggih, puisi berbahasa Jawa. Lajeng wonten malih geguritan menika saking tembung napa nggih? Nggih. Nggih niki wonten nggih. Nggih, geguritan menika saking tembung gurit ingkang nggadhahi artos tulisan, tembang utawi kidung. Nggih. Lajeng syarat kagem maos geguritan menika menapa kemawon? Nggih, wiraga, wirasa, wirama, lajeng ingkang pungkasan wicara. Nggih. Nggih adik-adik wonten ing LKS utawi wonten ing niki ugi kathah materinipun wonten ing buku teks. Sumangga adik-adik dipun sinaoni malih wonten ing griya piyambak-piyambak. Lajeng kagem PR menika adik-adik nyerat geguritan nggih. Nyerat geguritan temanipun menika bebas ngagem basa ngoko mawon mboten menapa. Pinten nggih? Pinten bait nggih? Nggih, baitipun bebas kemawon pinten kalih 3 sekawan nggih langkung sae. Terus napa malih? Nggih, mangke dipun serat wonten ing lembaran kertas mawon. Lajeng mangke minggu ngajeng menawi kita pepanggihan malih dipun kempalaken wonten ing mejanipun Ibu mangke kagem penilaian malih. Nggih, sampun. Mangke ampun supeng nggih menika dipun sinaoni malih wonten ing bab geguritan.
ugi materi kagem minggu ngajeng menika tembang sinom menika mangke dipun sinaoni malih. Nggih menawi sampun Ibu cekapi. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.